juga aku teteki. Mas Mata, ibu ada yang pengharapan kan? Penjelengankan ibu matur sembah nuwun dening Kanjeng Ibu Ratu Kidul arsa rawuh kepanggih lan danang sutawi juyu awit sampun dangu dados pangantu-antu kula benjang kapan kula saged pinanggih lan Kanjeng Ibu Ratu Kidul ora mung sliramu kon semono uga iku wis suwe bang. Ibu kuwi kepingin ketemu lan sliramu. Nanging sliramu kok ora ngrawuhke ibu. Apa sliramu kuwi lali krawan ibu apa piye to? Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Mboten ateges kaki danang Sutawijaya kalian Kanjeng Ibu Ratu Kidul mboten. Nanging awit karana taksih kataing kewajiban satemah dereng saged ngrawuhaken dhateng Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Ya, Kang. Kula paring dawuh. Ibu ngaten. Yen sliramu mestine bae ana wingkat. Ana bahan sliramu bakal ngrawuhke ibu ana ing papan iki. Iki wis cetha. Banjur nemu wingkat ya, Bu. Sliramu ngrawuhke ibu ana ing papan. Coba walu. Ibu bakal sabian tulan sliramu. Duh, Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Dura walek menapa ngantos kaki danang Sutawijaya ngrawuhaken ngandika menika pancen wonten satunggaling bab ingkang badhe kula njuk aturaken dhateng Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Lah yo tenang to. Nggih. Ora sisep anggone ibu ngendika lan sliramu. Apa coba matur walaka wae ana ning ngersane Kanjeng. Nggih. Kanjeng Ibu Ratu Kidul, mbok menawi panjenengan kalepian kaki danang Sutawijaya namung badhe caos pengut. Dok nalika rumugun, nalikanipun kula cagetan Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Kula nate nyuwun kalian Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Benjang kapan kaki danang Sutawijaya saged dados pengayoman wonten ing tanah Jawi. Dadi bab kuwi to. Iji. Sliramu rawuhke ibu ana ing papan kene. Sliramu nggih janji lan iki. Nalika ana lelakon babat alas mentah. Sliramu nyuwun krawan ibu. Yen sliramu kepingin dadi ratu ana ing Nuswantara Jawa. Terus Kanjeng Ibu. Ibu ora lali. Pancen bener. Iki wis titipan jining sliramu kuwi dadi ratu ana ing Nuswantara Jawa. Nanging kados pundi Kanjeng? Sliramu kudu mangerteni. Aku kelangenane ibu, benda-benda ibu ketemu lan sliramu. Kanjeng Ibu Ratu itu. Kula kinten kaki danang mereka mboten badhe kalepian. Menapa karmanipun Kanjeng Ibu Ratu Kidul saben-saben endak kula ngersakaken panjenengan rawuh menika lak mesti panjenengan kapan kalian kula kepengin kula adoh sira ngaten to Kanjeng. Bener kon. Mergo wis suwe pas. Sliramu ranate rawuhke nganti kapan kepingin lelomban ana ing tengahing samudra nitih petane asmara tumuju ana ing kulone kedayan Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Kakek danang boten badhe ngondhati weca mrenjani jam. Sawanci-wanci kula ngrawuhaken panjenengan. Kula tartamtu sagah alun.
lampai telat jasnan gaji budak. Yang ini kita seni ramu pun bisa kaya marah mengati, bisa kaya ayam mengati. Pangan dikalipun kaji telah ditinggalkan kesehatan. Pelotan boten jago ibu sakit kalau marning pun kaji. Tidak siapa namun kaji ibu lah. Kasih ya. Thank you.
dados karmanipun Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Kula sampun arso ngelipur dhateng panjenengan. Nah, sakmangke gantun kula nagih janji dhateng Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Lajeng benjang kapan kula saged kelampah dados ratu ing tanah Pulau Jawa? Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya nembe gerah. Pancen. Lajeng ingkang panjenengan kersakaken kados pundi kanjeng? Nggih. Kanggo sarana supaya sliramu bisa dadi ratu ana ing Swantara Jawa. Sliramu tumuju ana ing pancen. Ana ing ngarepane Sultan Hadiwijaya. Raosane sejak bawa ras. Menawi mboten kula lajeng sinten ingkang paring kedah tumuju wonten ing Kasultanan Pak. Sliramu utusan abdi. Sing keneng kok. Oh ngaten. Iki Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Parandering sampun ngrangsul trawaca dalipun Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Kula nelaken gumpa matur niku tanpa kepindhan. Sepisan malih matur nuwun Kanjeng Ibu. Mbok bilih menika ingkang dados panyunipun Danang Sukawijaya. Kula kinten sampun cekak. Kaya iki. Yen bab kramamu Sultan Hadiwijaya. Monggo iku. Iku bakal matur walekane kersane Kanjeng Rama. Yen iki dino sliramu sing bakal dadi ratu ana ing Swantara Jawa. Ngaten iki. Nggih. Menawi tetelo kados mekaten kula badhe utusan dhateng abdi. Supados lumarak wonten ing kasoran Pajang pinanggih kaliyan Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Yen pancen wis ora nyoba sing bakal kok atur kelan bakal bali ana ing kegiatan. Kok mekaten iki matur sepanjang kanjeng. Kanjeng Ibu Ratu Kidul tansah mudhani apa kang dadi panyuwun. Ya. Jembok pan-panan digawe Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Aku kang supaya caos sedah bawa rasa kunjuk ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. Ban jibar wangi. Kene-kene kepala ngarsa ban jibar wangi. Satrane ngopo mula bukane kok nganti aku nimbali lan sliramu kuwi pancen ana wigati kang bakal ndak dawuhake kelawan sliramu. Terus ngaten menapa kula menika gadhahi kalepatan wonten ngersa dalem babar pisan nggonmu makaryo kinaryo abdi kuwi ora duweni kaluputan nanging aku sedo nrimo banget kelawan sliramu parandening sliramu sengkut nggonmu nyambut gawe utawa makaryo. Lah iki ana kewajiban sing bakal tak dawuhake lan sliramu. Lajeng babakan menapa menika jeneng pangeran? Jimbar wangi. Aja wegah ingkang elang. Wiwit dina iki uga sliramu ndak utus supaya
ana ing ngarsaning Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya ana ing Kasultanan Pajang. Dene wigatine sliramu arsa nggawa sekah bawa rasa kengkonjuk ana ngarsaning Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Nanging pitungkasku kelawan sliramu Jimbarwangi. Samongso ing ngone sliramu ditakoni kelawan Rama Sultan Hadiwijaya sapa kang keparing segah bawa rasa. Sliramu aja matur kang keparing kuwi Danang Sutawijaya, nanging kang caos utawa keparing kuwi Panembang Senopati ing Alaga. Wiwit ing dina iki uga lumarapana ing kasoran Pajang aturke segah bawa rasa kunjuk panengan saning Rama Sultan Hadiwijaya. Namung estokaken dawuhipun tambah ing pangestu sing ati-ati jumawa. Muga-muga segah bawa rasa katampi olongan saning Rama Sultan Hadiwijaya. Dadi sediaku dadi pengayoman ana ing tanah Pulau Jawa enggal kawujud sawetara ndak bacotake munggah ana ing sanggaring pamujan. Mas Bedoro.
pancen sing tak suwun kaya ngono Yayi Pranowo. Senajan to jeneng kali iki sembung kanggo wayang suwanipun abdi utusanipun Kang Mas Danang Sutawijo asring ngaturaken sedah boros. Kula aturi wungu rama. Wonten suwanipun abdi utusan saking Kang Mas Danang badhe ngaturaken sedah boros kunjuk dhateng Rama Sultan. Abdi saka mimpang. Monggo. Pancen dipun ngertos napa. Nek Kang Supados ngaturaken sedaya bawa rasa kunjuk dhateng panjenengan. Nika kang mutus namung panemban senopati ing Alengka. Panemban senopati Alengka. Kau tidak tahu. Tidak tahu.
isih kuat kok. Isih kuat. Boten ngajeng kula rawuh. Kula tresno dumateng panjenengan. Thank you.
Waloyo.
Danang kuwi pancen ngalap sedane Rama Hadijaya. Sedane Rama Hadijaya durung wae. Wis 10 dino. Terus pengen boyongi kursi kencana. Goyong nyang tarang. Ya menawa suwe ngene ngalap mergo ceklek atine Danang nalika wong tuane pemanahan kuwi mati. Soko prajurit pajak. Ngono. Ora tegese aku kuwi ngobongan kowe, ngubuki kowe. Senajan kowe sengit kan aku monggo, ning kabeh dodoku ora ana tulisane aku jengki srengenge lan kowe. Cukup. Kahanan iki mung kowe kang cucuke. Aja sok licipi barang kang papa. Aja manas-manas swasana kan lagi. Nandang suko. Aku sedih orang kepekoro kursi gadik. Nah imana nih Romo Sultan yang harus kasih dan jati. Aku ini melu bali wilang kowe lho. Karku kowe ku putra tostes ing pajak. Apa besok kasih badan kowe nyembat belakang di Danang. Sopo Danang Suto Wijoyo. Kaya anaknya Pandi Galeng. Anaknya King Pemanahan. Sopo Pemanahan. Kuwi wong desa sasa. Wong tuane Danang padha karo wong tuaku. Nang aku ora duwe kaya ngono. Aku mung eman lan kowe, Menawa. Matur nuwun. Kaya iki nglak. Wes kok kese atimu sare kese. Mbah pikir, mikir. Mergo kabeh aku balu kowe kanggo kowe. Ora bakal aku ora iki loyo Danang wis bisa disembah-sembah kaya ngono. Tira. Kuwi seta lho. Nanti Romo menggali ke Danang nanti sedo itu karena lo yuk pikir kiana. Cukup! Mas Loko, satria aku ngerti. Anggonmu ngengit kokui prasasat, kue ngobong swason. Yang Danang sudah wijaya mengputra wa pemanahan. Tapi, Romo Sultan nanti jauh. Untuk pemerintahan bakal diparing lagi marang Kamas Danang Setuju. Yo kene seliramu tansah micik. Seliramu tansah hundomono. Mojo ake Kamas Danang Setuju. Dan sukar aku toh. Mengaku ngiwangi kowe kok malah senusuan. Aku ra butuh direwangi. Aku ra butuh derajat pangkat. Kae Kamas Danang. Awet dawe Romo Sultan hati dicoyo kang suar. Ya delo ngapura aku. Oh, nah aku geluput. Nang karepku ra ngono sing bangeten iku ya sing Danang. Wis ora tajiah. Wis ora melune makam. Jebul rene ya mboyongi kursi kencana. Iku sini katon melok-melok. Nek sing ide karo Kanjeng Rama Hadijaya ngono lho karepku. Dadi aku ngerti. Pangantikanmu prasasat ora lira yen kursi maisun danu kapelintah. Mulo ngoki. Iki Pangeran Benawa Putra Romo Sultan Hadijaya. Lamun wiro bumi ora trimake, aja luputke Benawa. Bendo wong ngono bendo dilangi malah ngamuk kok. Ya karepku iki bener. Karepku bener. Nek ora trimo malah ngomong lan aku. Wiro bumi. Putra
kowe iki kebeneran. Kowe iki wong apa? Kowe wong ceplek, kowe wong ora duwe. Nanging kowe dadi putra mantu ing Kasultanan Pajang. Kowe kudu nrimake. Nopo tangan loro nanging Wirabumi. Kowe kepengin nglenggahi dampar kencana ing Kasultanan Pajang. Mula kanthi iki krungokne ya. Tembungku sing pungkasan. Aku ra tresno karo kowe. Aku cuti dadi bojomu. Jadi minangka kanggo syarat sarana.
Juri Marse. Yo nggih, isine gunane. Wis wonten. Apa tak pateni mak ana gunane? Ah, mboten enten gunane. Aku jaruk ngapura cak bagus kene dijak aku, nduk kene. Ya ya ya. Senajan aku anake ganjil. Ya mboten duka malih sira. Wis tak undang sak karepmu de bapak, de mbah, de romo ra apa-apa. Kae ana karep. Piye carane piye? Carane piye? Gusti Benowo niku anggenipun jejodohan kali maerah niku ra mun duwe. Suwi banget. Iya ya. Mboten gajah turun. Mongko Gusti Benowo niku nek ana bocah cilik lambaipun niku tresno. Pancen laire Marse lan Mbak Juri dipopong, diongkoni sedina utuh, ha? Iya iya, Mbak Juri piye? Carane? Mbak Juri kali Marse diparingi pusaka. Dur, ngajep teng kene Gusti Benowo. Ya ya. Njaluk pitulungan. Nek mboten saged nulungi, kula luweh mati mawon. Oh, mesti luluh. Mesti luluh. Gelem bantulan aku. Nggih. Terumun balon. Kula bali sinulung aku kowe. Mbak Juri. Marse, Romo, ditampani. Kula wedi Romo ya linjit iki ngaten mriku lho Romo. Nang kok wedi nek linjit iki pancen mateni. Nggih. Wali iki malah enak nduk so mriki dhewe. Lho nek gedhe iki mesti enak. Linjit sing enak iki enten. Apa? Ucek niku. Iki kanggo gawan. Mengko sambat nangis ngersane Benowo. Paman Benowo kula nyuwun kanthi sanget kersa sabiyantu Rama Wirabumi ya Bapak Wirabumi kena. Nggih. Nek ora gelem etok-etok mati bunuh diri. Lho, mangken ya ento mati tenanan pripun Rama? Ya dia aja nganti dibeske mung getak karo Benowo. Oh, ngono. Lah kowe gawono. Sing ati-ati lho. Sowano. Saat durunge kowe mlebu ya mlebu nyang pendopo susah nangis gramane welas kaya nek kowe ngamen kuwi lho ya sariki ya njalo ya nawita kados ngaten kula badhe mangis sing ati-ati anak wadon mate lan kowe baju balon aku ora negelake anakku sak loro nggih kula aku pas lan gawe taun sore oh ede nggih mangkene disiapke cara bali. Sing sak beneré sliramu kudu darbeni ati kang sabar sawetara semene ya nggih Rama sabdo tinimbalan kula eyang jumeneng wektu dina iki kowe aja wedi kangelan lajeng kersanipun eyang jumeneng ben lakumu ora nganti kedisian karo pamanmu Wirabumi. Kowe tumuju menyang Jepang pantas. Matur marang pamanmu Benowo. Untuk dalam sewu yang jumbertan. Piye? Menapa sampun pas lantrep. Pilih kadang kula Yai Rama. Supados tumuju lan pinanggih lan paman Wirabumi. Kula eman dateng Yai Rama. Dereng kimawon buntas sawirengah ke menapa mawon. Menapa boten prayogi ingkang rangga ingkang kaparentah supados nipih lan anglumi ini
pilih paman Benowo ugi derek suan wonten ing Mataram yang juru. Ngene ya. Mergo adimu to kadang ugi ndarbene watak sabar. Beda karo yen sliramu. Yen sliramu mung grusa-grusu, mundak kesu. Punten dalam sewu yang juru. Piye? Menawi kepareng kula badhe nyelatur sawetawis. Ana lajeng bincang penopo menawi kula tumuju wonten ing. Ojo dikangelan wektu dina iki kowe enggal-enggal tak tundung tumuju ana ing Jepang panolan ya. Dados katentukaken ing kadang kaparita. Reh dene sampun gamblang lan terwaca pangandikanipun Eyang Ju. Menawi mekaten kula nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangasti ati ojo kangeri-keri kula tambahing pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang cuma mentah monggo dipun garek kanthi wening-wening critane kawit caksana kula niku apa watak wantunipun paman Wirabumi menawi sedaya kala wau andadosaken riwikan dados pojokan kula eman dhateng Yai Rama bilih sisek sembengipun sisek dedel kulitipun menapa boten kula kemawon. Landepe gaman kae pitung pinukur kebasan. Nanging anggone ngecake do lambari ati kang gonor ngen. Rasa kang kidup memane gaman uga bakal mireng. Sing landep kudu gaman nanging jiwa raga kang resik. Yen kowe kepengin kapider dereke lakune kadang urung teno nanging kowe dhisik kowe tumuju ana ing randu blatung kowe ing puturan bumi puturan ketapel wates antaraning Mataram lan Jepang Pak Eyang Ju sinasta keparang boten keparang kula eman dhateng kadang kula Yai Rama kula ingkang kapernah perdo menapa badhe kalampah kula tegel kami tegak keparang boten keparang kula badhe jampangi kadang kula Yai Rama Eyang Ju. Yen kepengin jambangi luwe dhisik kowe tuju nyang puturan rego dalan kae mung sawiji kanggo tumujune ana ing Mataram utawa pajang kang tumeka ana ing Jepang panolan kula sangga kuwi nggih aja nganti kowe tekan ing mengkono awat-awat kono Wirabumi papat Wirabumi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.